Jangan lupa di like, di komen, di share di Demang Channel TV. Oke. Kembali ke Malang. Iya. Udah Jakarta. Kecamatan ini. Assalamualaikum. Kadang-kadang singo. Iki sing ngaturke Bapak Nyako pundi?
Iku wonten panggung bintang roda kuning Pak Yatno. Oh iki bobo gaji saking Naidon sampun dadi sampun kapatur singo budaya. Monggo Bu Tutik menika wonten ayun-ayun gobyok para kadang nggih wonten kadang-kadang singo budaya. Nggih. Iki kagem tamu kateben rawuh. Ngaturaken sugeng rawuh. Nggih, atur rabujan sampun kapiatur ngejumbuh saking swasana ing kalodhangan sonten menika. Nggih menika Kang Estreni anggenipun Bapak Sutrisno dan Ibu Gin dengan tepi darmane ngasepuh. Yuk gobyok. Ayun-ayun. Dados. Ayun-ayun gobyok
Terus sebelah nuwun Ibu Tuti kasampuraken ayun-ayun gobyok. Rekrutasi kathah pamunjan wonten selendang biru, wonten merah ino, menika wonten Kang Suroh kengene ngareng ngaturke. Apa Kang ayo jumeneng kene Kang? Heeh. Iki tak celuk iki ya iki mike ngambil nggone. Heeh. Ya areng ngaturke apa Kang Suroh? Palaran ngimpi Dimas Sutrisno. Oh, palaran ngimpi. Ngimpi dipalarke para kadang. Wonten kadang-kadang. Nggih, kagem Sika budaya. Iji kagem tamu katamben. Anglangut bebasan tanpa tepi. Nora besing mego mendung medar ngidari jagat ngulandara nglembarango gawe gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi. Gul. Nggih. Song ngangglok. Tekan nggon ya Bu ya. Ayo. Ayo Kang Suroh. Lanjut. Sripat sripit lembehane meraka simpit Ayo. kandes luas wiragane anglam lame mau
Kowen. Ya si jingkas lho, Kang. Ya si jingkas umpung karo Mbak Yu. Ala Jawa. Kedep kesmak ae to, Bu. Oh, nggih kedep kesmak. Nah, siji lak kuwi to. Betul. Kedep semak. Dane selendang biru sing anyar kuwi manut tangkemku. Nggih, monggo selendang biru biasa. Nggih, Jawa. Besok nanggap nek Jawa, kok nak tau dicobi kok nika. besok nanggap dhewe nek sing musik. Kok nak tau dicobi kok Mana Bu? Bukono saka celuk Bu. Heeh, kok ben iso. Jane sak pira? Heeh. Bisa. Sakmono kuwi. Gusti Allah ya ngapura. Sakmono kuwi bakno. Ejih, aku tamu ketemu rawuh. Bapak Sutrisno sampun ibu ngaturaken sugeng rawuh. Katurang rabi dang sampun kapiatur. Senambi hampir sani kadang-kadang campur sari singo budaya. Nggih. Nek semayan musik. Oh nggih, kedah semayan. Lah semayan ki po enak, Bu. Heeh, kok lek gak semayan ki biasane selendro. Lah ngono ki engko nek aku kadung ngene, dekne gak ngene. Heeh, dadi gak engko kadung ngono gak ngono. Dadi gak enak, Pak jelep lek po enak malan iya. Tak rambahan kok terus aku muni jenengan manut kula. Oh, wis manut Iki bose aku. Lah iya no. Kowe Purba Wasesa ning panjenengan iki ya. Ya sing nyanyi aku. Iya to, heeh. Yuk singo budaya kedep kes. Ya tekan to Bu ya. Ya penak. Ya penak Manut kok. salah siji. Pokoke manut Bu Kesi iki penak-penak. Wis to. Lah buat model piye penak-penak. Saya tak silakne sih. Aja dhuwur-dhuwur kok aku malu aku. Anyela janji. Selendang biru. Ya Selendang biru amung ngenaki ati. jian to. Batin setiamu selendang biru tetap pada janjimu selendang biru.
Kok wis? Urung kok wis ya, Bu? Aku iso digueret. Oh, iya. Baik gliak-gliak. Lah kurang sak ketukan lagi aku. Oh no. Sirmu piye apa kok kleru piye sirmu? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kleru nek kompak kae malah apik ya. Iki piye cakepanmu sing kleru? Dibaleni malih nggih. Nggih, monggo. Sik to. Piye? Cakepanmu sing kleru iki. Apane? Bar kon nyilak ning to. Heeh. Cakepanmu ki piye? Mbah. Tetepno rada jeru Gak. to. Oh ngono. Ngono kok. Tetep ora gak jeru. Kowe wani wae piye? Tak tenani wing ora teko lho. Ganti ya. Nggih, monggo kalajengaken Ibu. Tatapan janjimu sendang biru. Lah ngono ki bener. Lah iya to. Masa dibaleni malah enak ya Bu ya. Lah tak wasi lho. Heeh. Nek ra diwasi ki menggo. Kudu dikomando. Heeh. Nek Ayo. diwasi ra wani menggo. Karena sak cerit Bu. Heeh, saya sak cerit. Tatapan janjimu sendang biru. Ya. Gitu. Masa diumpamasi kok ngarep malah power ya. Pawen Lah nggih Jan. Pokoke nek arep wis aku ngadep rono. Heeh. Pokoke arek wis kudu sampai depi. Tak depi. Ya depi Mbah Yadi kok ben Ya kudu menggo Lah, urung iso, wis no. kok urung tekan nggon. Jan kok. Niki mau tasih Napa? wonten Meh Rahina nggih. Ganti niku lho. Oh ganti. Lah niki wae sendang biruwe ping 3. Pripun? Loh, wong loro Bu njaluke. Ayo Cahayu Kurnia. Heeh, Meh Rahina langgam Meh Rahina Mbak Yadi. Endi cakepane? Cakepane. Mpun digarap kok nih. Niki lho. Monggo konsultasi rumiyin Bu kali Pak Pengrawit. Langgam. Mengke lek jenengan konsultasi lak bener mengke. Pun to, monggo. Mboten sah konsultasi mengke kula madhep mriku. Oh ngoten. Nggih, jare. Pokoke diseneni kok ngarep. Awas engko nek tanduk neh mau loro malih 3. Ayo nih Mas Kurnia, dikonconi iki Mbak Yune iki. Pokoknya tetepnya aja jeru-jeru. Heeh. Meh Rahina. Nggih. Ayo joget lang. Heeh. Langkur. Wiwitana saiki Bu jare Bu kono ben anu Bu. Heeh. Aku ora nggo telumpah Dik Mawar petibo. Wiwitana saiki Yo. Yo. Heeh. Saiki Di lang neh. ilang. Matang. Keng pundi? Mriki. Mriku. Nggih. Nggih. Monggo Ibu, kitabe sampun panggih. Ten nggih. Kotapan. Pokoke dipenet saiki Yo kesi, aku musuh perawanku sitok ki bingung. Mosok kok. Nggih, tak golekne. Nggih, monggo lanjut. Langsung ki mawon.
Bu, basa karo Gilang netep ora? Enggak. Oh gak, kurang netep. Enggak. Belas jarene. Podo. Ora krasa lan. Belas jarene. Podo. Oh padha rondone ngono to? Ya. Bayi lho mbok tak surut Monggo karo ngelo. Tamu katemben kondur, Bapak Sutris sekarang Ibu kita katakan suka kondur, mungkin kita lebih kondur soang-soang. Yuk juga kecok. Laras to lagune. Monggo kelajaken Mas. Monggo sampun pamundutanipun tukang syuting. Nggih, Mawon nika kaliyan itu Pak terkondang. Nggih, live streaming, Bu. Nggih, kanca-kanca saking Madiun. Nggih. Iki ketoke pendereke Bu Kesi iki. Nggih. Setia. Heeh. Bocahe ketoke. Oh, bocah Bu Kesi. Ya ngono, Mas. Iya. Maksudnya niku bocahe niku temen kerja. Oh, maksudnya bocah sing nyuting Bu Kesi ngoten lho maksud kula iki. Nah, niku sing jelas. Bocah ini temen. Heeh. Semua itu berawal dari teman. Oh, ngono. Terus? Hah? Terus piye? Yo karek Teman, lanjut terus Ketoke. dekat-dekatan. Ya tapi berdasarkan pengalaman. Temen dekat-dekatan terus Deketan. pacar-pacaran. Oh, terus? Terus sayang-sayangan. Terus kenapa malih? Terus jadi-jadian. Nggih, sak menika Ya. giliranipun emak-emak happy. Oh ngoten. Nggih, matur sembah nuwun Ibu Kesi sampun ngaturaken tembang lagu menika wonten Selendang Biru kelajengaken Meh Rahina. Nggih, menika wonten pamundhutan saking panjenenganipun Ibu Suratmi ingkang miji saking Trata Sampung Kawedanan menika kagem kanca-kanca ingkang wonten ing Wingking. Juru ladi ingkang wonten Wingking menika ngersakaken Langga Muyung mangke kelajengaken dangdut ngoten nggih. Nggih monggo ngaturaken Bu Tuti kula suwun jumeneng saking Sasana Palenggan menika ngaturaken Wuyung.
Injih kagem tamu katembe rawuh, Bapak Sutrisno lan Ibu Ginang katuraken sugeng rawuh, katurang grabine sampun kapiatur senambi lenggahan. Amirsani saking kadang-kadang singa budaya. Ngeten nggih. Yuk wuyung singa budaya. Rada galer sithik lho, Mak. Dadi ngrungokne iki rada monggo.
Mungkin bisa ke Bang Ibu yang dengan sonton tiko teman rekan-rekan Singo gitu yuk. Ije cakep banget berapa musuh sudah sebenarnya ibu kita akan segerawo. Sebenarnya kita akan kapiatur. Kita kaca sebelum baru. Dengan ije saking lantang kawasan. Mungkin teman sekali dari keluarga ikan sakinah wadah warohmah. Oke kalau ada matur suwun kanca-kanca kerjasama nipun mugi tetep lancar sak terusipun. Injih, dari Kang Sur. Injih ngaten Bapak. Nggih. Ngaten. Nggih, nggih. Sampai saat ini kadang-kadang singo tuh sambel kemangi singo. gawe senajan lawuh tempe ning sehat awake ngombe banyu kandi manggon ana desa nyatane ayam cakra. Campur sari Singapura dipun pegawai berkaya Allah SWT lancar sukses Dan sambal kemangi. Nggih, nika wonten pangundang semu. Tresno kang ibu katuran denger rawuh, katuran rawika. Mbak Yu, semu Mbak Yadi. Nggih. Ayo. Piye tak dihukume jare tok. Iya. Jare ya ana ditung-tungne kaya ngono lho, Bu. Dalem. Oh, nggih. Golek sing kaya ngopo kae langgam dadi ati. Sing ngaturke sinten iki, Kang Sura? Oh, Kang Sura. Nggih, golek sing kaya apa to Kang Sura dadi ati iki? Wonten sing badhe bawa niku. Oh, ngono. Dijeglekne ya mike. Ndang dicakke engko awake panas. Ya dibawani Kang Sura ya. Iya no. Nggih. Jian kok pokoke jan tamune Bu Kiri lidir kaya semut bergedi. Nggih. Oh, injih. Ya sampun siaga Kang Sura? Sampun. Yuk dibawani nggih. Iya. Gegarane wong agrami tutu bondo tutu rupa among ati
pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena numbas harta monggo Bu Kesi. Niki wiwit saking kula napa saking gamelan? Mas, Saking pundi Mbak Yadi? Saking Ngajeng napa saking Wingking? Oke ngajeng. Oh monggo. ising kaya malah
dudu rupa mung atine dadi tetaline guyub rukun setya pepindhane mimilan mituna jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe sobrandene ora nganti dadak dadi gawe Rina wangi dadi ati wong prasaja alus bebudene sabar surga mati momong putra lahir lan batine matur suwun Pakde Margono. Injih langkah dadi sampun katur mugi netesaken panglipur ingkang adakan sonten menika lumantar kadang-kadang singo budaya. Mugi tasih wonten pamundhut malih inggih menika wonten Karang Kates Ninggal Janji utawa kalian Caping Gunung Ninggal Katresnan nggih. Karang Kates Ninggal Katresnan. Ngoten nggih. Iki sinten sing ngaturke Karang Kates Ninggal Katresnan? Monggo, Mbak. Mangga kur mboten napa-napa. Nggih. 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 Lagune Arang Ketes. Karang-karang ning Ketes. Ketes. Oh, iya. Kleruwe. Lho sewu sinten sing ngaturke Karang Kates? Nggih. Monggo Bapak Pak Mujimin. Sawu Jimin. Pakde Sura. Niku wau sinten sing badhe nyekar Karang Kates nggih? Mas Atur, Karang Kates. Nggih, kula kalih Bu Kesi pun. Oh, ngoten. Nggih, monggo. Dik Kurnia ae Dik Karang Kates, Dik. Heeh. Iya iki Dik Kurnia ki jumeneng, Dik. Heeh. Heeh, tak goleke Karang Kates. Heeh. Injih kagem tamu ketemu rawuh Bapak Sutrisno kan Ibu Kin Katerangan Sugeng rawuh. Nggih. Monggo Karang Kates Ninggal Tresno. Terus. Monggo Cahayu. Slongin slong banyu nego kenangan sabenipun. Monggo jumeneng. Ketati.
Oke. Karang kata sampun katur, dengan kata sapanglipun kondangan sonten menika lumatar kadang-kadang campur sariak singo budoyo. Ingkang puji saking tlatah sambung kawedene. Iki kagem tamu katemben rawuh, sudah malih Ibu Ginah katen sugeng rawuh. Katurang rabinya sampun kapiatur sedambi lelenggahan. Kene amirsani kerjanipun kadang-kadang singo budoyo. Ugi tamu katemben kondur, Bapak Sutrisno kali Ibu Ginah katuraken sugeng kondur. Ugi wonten dewi dalempun soang-soang. Nggih. Monggo Ibu Kesi menika wonten pamundhuran malih caping gunung. Nggih, bawana Kang Sura ya. Heeh, bawane jeglengke. Kene maju kene Kang. Tak jeglenge karo Ibu. Bu, tak jeglenge karo wong bagus ya Bu ya. Wah jare koyo moh tapi mau ngono lho Bu. Oh, dipalarne. saben bengi nyawang Timbang turu sore monggo rawuh wonten dalemipun Bu Ginah. Sampun. yen memajang amung anggo janur kuning Tak gedyange Pak Serasem boten. kembang wae weton gunung Pacitan sarwi Piye Mas? sip Kok meneng? Kok penak apa ora kok meneng? Panas udan Sing saya goda panas udan panas aling-aling capek gunung ayo ya dadi singo budaya ndi dadi ra yo ayo Pak Dolor endi sing anjir ambrol. Ih, siar gobias. Wadon sareng lanang minumane banyu bening
rawuhipun sekalian sugeng lelenggan. Ya. Ayo balik capek gunung rock and roll. Kene ke rock and roll kono rock biasa. Dhuwur ya. Syukur bisa Gunung bisa Injih, matur sembah nuwun. Bukesi menika taksih tunggal pamundutan malih mangke katutup nggih. Menika wonten Gubuk Asmara jeneng aturaken mangke badhe nika Al Artis ngaten nggih. Oh, ngaten. Monggo langsung Gubuk Asmara para kanca. Injih. Ngadeg kabeh ya Injih. penutupan. Gubuk Semara. Injih monggo jumeneng Bu sampun tabuh. Yang sakira 1/4 jam. Yuk niki Monggo mangke. Gubuk Asmara. Dados Pralayar aja dipleroki mandeg diluk tok kan ganti pelok. Ya. Ayo madhep ning syuting kabeh. monggo Bu. Ben karuan lah nyawang sing nyuting. Hah?
Aku kowe dadi garwa marga leren neng gubuk asmara Ije para tamu kang sambut ingkang satu kena bakten inggih sambut tabuh gangsa kirang sedasa menit kula sakonco saya kadang-kadang sing budaya anggen kula caos panglipur kalau dengan sonten menika Mbok Wilih kenten kirang pun bab menapa mawon kula sakonco dhumateng panjenenganipun Bapak Sutris kan Ibu Gin ngaturaken Gunung Samudra Pangsami kula sakonco badhe saking sasana pemanggungan ngeten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.